Dino ketelu road trip lintas Jatim menuju Cangar Sangar ning kene dalane beyeh tapi view-ne yo wis nemen. Dan tujuan pertama kita yaiku nek gone Bukit Brakseng sing gawe wong gone nandur-nandur sayur ngono iku sing si alami dan juga bersih udarane. Sip pokoke. Subhanallah. Sunrise ya Allah, papi tenan. Subhanallah. Iki mobilku nih gini. Subhanallah. Aku sampai kentekan kata-kata gawe review Bukit Brakseng iki pokoknya wis sae nikmatono wis iki ono beberapa video ambek foto estetik sing tak gawe ning kono. Wis caps. Ya lur. Nanggone perbukitan iki delokna sayur ambek buah. Sayurku iki. Ini ladangku. Apik ning kene wis ta. Gak usah kesuwen iki lho, delok gunung-gunung iki lho. Lanjut explore nih gone tempat kedua nih gone Cangar, tapi di tengah perjalanan awake dhewe keluwen soalnya mau budale wis meruput. Akhirnya ya wis golek nggon ngopi-ngopi estetik ngono sini gone daerah sekitaran Cangar. Dalanan ning kene no didominasi tikungan ambek tanjakan sing menikung tajam. Dadi sing ati-ati jen ra ditikung karo kancamu. Gak ada teko kono, dhewe mampir mangan ketan ambek ngopi dhisik santai. Ki nang ndi ki? Nang pos ketan. Bagus. Ketan iki. Sudah gak makan Unik ketan. lho. Unik. Piye masamu? Mangan ketan. Ambek ngedem mobil ke. Iki. Ketan klopo parut ambek bubuk dele gitu bayah klasik tapi mau sih enak ya. Lanjut nanggone lokasi kedua nih yaiku Cangar yaiku ning gone Pete Apel. Lokasi lek teko ndukur iku sebelah kiri jalan ya wis ketok gede kok ning kono wis. Dengan modal 20.000 wis sok mangan apel sak walehmu. Ning kene jenisnya nek loro ono apel abang ambek apel ijo sing lowek dipol. Woi, iki lho delok ning gone kebun apel. Piye jane?
kebunnya no luas sampai view-nya gunung-gunung ngono, udaranya sejuk. Tapi tak saran awakmu rono kisaran buat Mei apa Juni ngono pas apele lagi mateng-matengnya jadi enak wis. Masuki kebun apel kita sendiri kilo duluan kilo. Ini kok gede sih kono. Kan secara tidak langsung dan penuh editan. Iki lho kebun apel. Yo. Bayo. Wis ora atik kesuwen. Dari poutes siapa le sisi apa langsung dipenek kok ngene iki lho ya. Sayang. Wis menek ae lho. Ya mantap gak dipeneki. Iya. Kok sik wake ku lho. Bismillah. Bu, apelnya wis dipeki ta, Bu? Wis, Pak. Wow. Sing telu, Pak. Yo. Kebun dhewe sehat-sehat ya apelnya yo. Sehat-sehat, Pak. Alhamdulillah. Panen si tuku Pajero iki. Menikmati buah apa segar sing dipetik teko wite langsung wah rasanya nikmat guys. Seneng arek iki lho. Apel abang-abang iki lho. Lho ini lho wakil. Lihat kebunku penuh dengan apel. Ada yang merah, juga ada kuning. Jadi menurut awake kanggo rego 20.000 terus pakai apel nih kene worth it sih. Soalnya apa yo wae terus seger-seger mari ngono nggone sepi asline no niki no. Mbok gak ngerti kan apa kok sepi. Tapi yo ngono wasik. Gone luas, udarane sejuk, ruwindang, wis cozy banget tempatnya. Mantap lah. Tak saranke awakmu rak rene mending isu-isu wae cek iso puas berselfie-selfie rian nang kene. Los. Yo. Mari bukane sangar. Udah nih, peh. Menggos mobilnya. Yo jenenge road trip pas libur lebaran yo ngene iki mau macet nang ndi terus kadang golek penginapan yo gak entuk. Yo untungnya awake dhewe sempet nendo ning gone pantai terus dino keloro adewe sempet nemu penginapan sing mau ora rego 100.000. Yes lumayan lah disyukur ae alhamdulillah. Ya iku ri rentetan liburanku karo bojoku. Terus kesan-kesane bojoku apa ya? Kesannya apa ya? Sik. Ya kesan-kesane ku tidur di tenda, bengi-bengi ngrungokno suara ombak. Terus hari kedua turun di penginapan sing rada mistis sih menurutku. Terus nang kebun apel. Sak enake wis semoga bertemu di lebaran tahun 2023 bersama adik Chelsea. See you next time guys. Isik banyak sayang. Telepon jadi. Ya wis ngono ae guys. Assalamualaikum.